Wan, iki lomboke nggon aku saiki wohe ya ana tapi wite padha klenger. Iki padha mati lomboke busuk batang. Iki do mati kok ngene iki lomboke. Padahal ngisore ngon wite wis dicet lho. Dicet nganggo obat iki. Panggah busuk batang ora do ngerti. Ki wite padha busuk batang, padha klenger. Iki ya wohe ya mending jane lomboke kok ngene iki. Iki tapi panas-panas iki. Aku lebar menyemprot lomboke kok ngene, bek mari busuke batang. Iki nek lomboke sing lombok dawa, lombok rawit, wae ya wis abang-abang iki. Kok ngene iki lomboke. Tapi kuwi selingang, tapi ya malah mending apik iki lomboke. Iki lombok super. Tapi bibit super tapi do klenger wite iki. Nek wae ya gembel lumayan. Kok ngene iki sak cabang ya 2 3 iki wae. Tenanan iki. Nggon aku lomboke ya ora akeh, paling sekitar 5.000 batang wit goang iki. Bek nganu akeh sing do mati. Iki do mati maneh. Weh ngasek garing-garing tak mbarno. Iki pupuke wingi gelagek teko maneh pupuke. Tak krukupi ben ora kena udan. Wong kene iki sering udan regane. Iki memang padha klenger rata-rata. Padahal sing nggon ora terlalu panas ya padha mati. Sing terlalu panas ya padha mati. Iki memang lombok diuse mek angel. Tapi regane larang, saiki 90.000 sekilone. Memang lumayan asline nek nang rego. Lomboke gembel-gembel kene asline regane apik. Iki paling seminggu maneh wis tuwa, wis mulai ngepeki meneh. Iki oge wae amek 1 2 lagi methik. Iki mudhun-mudhun rono ya lombok kabeh. Mudhun ngidul-ngidul rono. Nek kene ya wae kok ngene iki wongan. Ya seminggu meneh methike iki. Lombok iki dadine warnane kaya ngene iki. Wong megane entes disemprot. Nek ora disemprot ya hamane akeh. Anjuk busuke batang akeh. Iki asline ya rada pusing. Regane do bosok lomboke wite. Halo kawan-kawan sahabat tani, calling-calling nek sing ngerti obat busuk batang. Info-infone ambek kanca-kanca sahabat tani. Calling-calling yo. Terima kasih semuanya sahabat tani kita. Wassalam.